Alhamdulillah. Ya. Pertama mau kembang lestari. Ya andonga kagem Kyai Sukosari. Muga-muga tetep lestari anggene nyambung tali silaturahim. Anane mung biyo rukun, anane mung manunggal, nengake persatuan dan kesatuan. Ya. Banjur iki mau yang bernapaskan Islami hasbunallah. Mergo palagan kene iki dikupeng karo nuwun sewu pondok pesantren lan uga tempat ibadah. Becik kuwi masjid apa dene musala langgar. Ya, Tur Kyai Sukosari khususnya Kyai Demung ingkang meluk agami Islam rata-rata tumajuh panembahe marang pengiran. Ya, saya lamun to nindakake salat wajib ora nate ana daleme dhewe-dhewe mesti berjamaah ana ing masjid utawa langgar. Tenang, buktine nalika sore mau jam 3 wancine adzan asar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kyai Sukosari langsung gruduk neng sawah. Neng sawah. Lah nek jite musolane liwati sawah kono. Oh iya, nek elok ya. Alhamdulillah Sukosari sangat indah, Sukosari sangat megah. Ora mantra-mantra bersih bisa, prasasat kaya hari jadi Kabupaten Ponorogo. Tepuk tangan untuk panitia Sukosari. Adicara becike nganti kaya ngene. Elok temenan. Wis sore ditata kanthi lancar persiapan wis pirang-pirang saksi kok. Iya. Monggo iki janjane acarane bersih bisa. Tur manut dawuh sing tak tampa ning Sukosari iki sawetara suwe ya kuwi ora ana wayangan dalam rangka bersih bisa. Ngono. Banjur
ana usulan ana aspirasi saka para warga masyarakat mbok wancangan ben engko bisane iso rukun menentuk berkah Gusti Allah. Lah gandeng perangkat desa dipandhigani karo Pak Lurah Pak Slamet. Anane mau ngamini kersane warga masyarakat lan ini bukan yang pertama untuk yang terakhir. Manut pangandikan Pak Lurah akan dilestarikan dalam rangka bersih desa yang tahu tetap wayangan ing Sukosari. Ya, kaya ngono kuwi dawuh sapa? Dawuh Pak Lurah. Mongko lurah iki pimpinan hambake bawa leksana ora kemen ngrincahi pangandika sing wis kabar. Dadi pangane kok njur taun ngarep kok ora wayangan nanti Sukosari apa-apa ora tanggung jawab. Ini kita ge penonton piye? Iya ya ngono. Wong inti sarine supaya nuwun sewu kabudayan iki rembaka. Ya kabudayan rembaka antapake para warga padha kunjung rukun ya Mas. Matur nuwun karo Pak Kades Pak Slamet. Daro ini ya kalian Roko Mas Sekdes Andri Kurniawan ya wis ngelincai laune Mas Andri. Ketua panitia ya kuwi Pak Iswani Kewer ya. Terus Pak Kadus PLT ing Demung Pak Eko Budianto, Sinengkuyung ya kuwi Kadus lan uga warga masyarakat di 6 dusun becik saka Demung, saka Bulang, Bangun Sari, Krajan, Danyang lan uga Tular. Ya. Sinengkuyung paguyuban Singa Taruna. Lan sing penting meneh supaya kabeh sing nyambut gawe iki ora lesu, ora resah, ora apa iki jenenge banjur kelangan apa bebanine. Matur nuwun marang sing juru masak, wabil khusus ibu-ibu wong pawon, tepuk tangan ibu-ibu wong pawon. Ya. Apa wis akrab karo aku nanti lagi iki petuk. Ya. Mau wis foto bareng. Ayo. Kaya ora kekewo karo dalang. Dalange diempek-empek nang tengah. Ayo, mongko 5 meter kok tidak Pak Dalang, kok tidak Pak Dalang. Sosoke ora krasa lho, susune iki malah menehi aku. Ayo, arangmu terus kaya ngono. Ora. Sing wong pinarya guyon iki tandha tresnane ibu-ibu saka wong pawon marang seniman wis kaya ngono kuwi sing becik, ngono kuwi sing apik. Ya, matur nuwun. Kejaba swadaya utawa iuran ya Sinengkuyung ya kuwi saka dana pemerintah desa ing Sukosari didukung karo para donatur lan uga untuk pangestune pemerintah ing Kabupaten Ponorogo ya disanggawe ya kuwi launching aplikasi Aku Dekat ya kuwi administrasi kependudukan desa dan kelurahan cepat cetak KTP, KK, akte dan lain-lain tidak perlu ke Dukcapil, namun sudah bisa dilayani di desa. Dan Sukosari adalah desa pertama di Ponorogo yang sudah berjalan terhadap aplikasi Aku Dekat. Elok kemenangan. Ya, kaya ngono kuwi Mas. Derek mangani bagyo, derek seneng, derek bunga. Ya, kaya ngono kuwi. Yo di Palungguan iki gandeng iki kejaba wae dhewe sowan komplit sakonco Madangkara. Yo. Sinengkuyung kadang-kadang pengrawit lan uga Waranggono mingguan bintang tamu ana Mas Kritik Lutut ana Mbak Taklin Kitok. Lah yo. Kuwi dhisik awake dhewe ngaturke sing klasik kunjuk dumateng para sepuh, kunjuk dumateng Ibu Wakil Bupati mbok menawi tasih keparengga. Lan ugi Pak Camat sumrambahipun bapak-bapak kepala desa sendadakan. Lah iya. Lan ugi dumateng para sepuh kanthi pandonga panyunan pangestunipun para kiai alim ulama Sukosari dalam rangka bersih desa, resiko desane, resiko penggali sing nggoni anarmun Demak Ripak Loh Jinali Kerto Kokolan Raharjo para kawula kabeh murah sandang pangan lan papan antuk rezeki kang melimpah ruwah kebak barokah tentrem lahir batin selamat dunya tekan akhir. Allahumma bukaan Bu Kesi mijil sing kok ketoprak laras telok patet menem. Lah iya. Minangka
sembang klasik atur mateng para sepuh kaya ngono kuwi monggo Bu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni monggo saya tambah ning suarane tetep kumpul ya Mas. Apa? Bukesi Rahayu. Awake yo saya lemu. Iya. Podo lamun kok piyayine iki tentrem. Ora tentrem dan mangane akeh. Iya. Spesial kagem ibu-ibu sing masak wonten pawon nika wau lho Pak Dalang. Nggih. Kula ngaturaken panuwun. Wong pawon. Hmm. Halo Ibu. Matur nuwun sanget pun dimasake sotone enake ra umum. Sesuk aku digawake ya Bu ya. Ya nyuwun pangapunten ibu-ibu lan bapak-bapak. Bu Kesi le matur pisanan ora rembu babagan bersih malah ngomongke panganan. Ya. Pandang buka sini sampun kondang beli dados sinden Surabaya. Pandang kaya ini sing dibilang yo panganane wae lan pangane batin. Kuwi. Mangga Bu.
nuwun Bu Kesi ya di palungguhan iki menghemat waktu ingkang ngaturake bintang tamune. Mas Riki kalian Mas Lutut pun rawuh nggih. Alhamdulillah sampun rawuh. Monggo ditumpake perahu layar men minggah wonten pepanggungan. Nggih to? Mas. Sugeng dalu Mas Riki. Alhamdulillah sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Sehat nggih Mas nggih. Pikantuk berkah pangestu panjenengan ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sedaya pinanggih bagas warasan mboten wonten pepidun ing sareng kala. Syukur. Mas Lutru. Halo Mas. Nggih, siap nggih Mas nggih. Siap. Syukur. Bidal saking Blitar jam pinten? Jam sekawan. Kawan menuju pundi? Ponorogo. Maksudnya teng daleme sinten? Mas Didik. Teng mriku disebut napa? Belas boten kana lawa. Dulur iki sungguh aruh gupuk niku mesti diutamakan. Nggih to Mas. Leres. Sing kula contoh niku adat ingkang sampun lumaku warga masyarakat Ponorogo. Nggih. Arep kenalan ora arep sedulur apa kanca, kuwi nek jenenge nyambung silaturahmi kuwi mesti gubuh subuh aruh nika dipun retuh dados tunggal. Leres tata kramane Kyai Jawi ngoten niku. Iki dhewe to awake dhewe munggahe jagung, telo, uwi, kendili metu lho.
Berarti lah butuh ingin kan ini adat ketimuran pun dipun jadi. Kiai Sukosari sangat menghormati menghargai terhadap tamu. Nah, kok iso ora disuguhi? Lah wong ngape buka rene lawange yo, kowe karep mlebu yo iso. Iso piye wong wis teko iki ya. Teko jam 9 to kula. Terus Delah niku napa? Dalah piye? Apa-apa yo wis tak cepake. Pak apa ngurang sapa-sapa ya bojomu mengolalange ora enek. Katane ya wis aku wis langsung. Jadi kata-katanya gitu. Kowe tekane nggonku to. Iya, Mas. Wong aku yo kulih dhisik wae dalu wonten blitar. Nggih. Kula maksud piye lah iki kok kaya ngusul. Lah sampe mau teko bengi aku lak risik. Lho terus aku ora mau langsung bojomu mengolalanmu ora enek. Dadi aku wis Iki kok omongane blesek to, Mas? Kuwi kleru. Sing bener kuwi lawange mengo bojomu ora enek. sing kula jenengan apa kula? Ya makmu. Lah nggih, Nek kata-katanya sing bener ngono kuwi. mudah mudahan kula mriko niku bojone mengolalange ora enek kok. Lah nek bojoku mengo ora mboni. Tapi tak foto. Kowe iki abi jebles ae. Kula niki mboten ngilangi rasa. Alhamdulillah Pak wis seneng kula niku suwirane Sedaya jajaran pokok pincang aku, pokok pintar aku, Bapak Lurah, Bapak TNI Polri aku, ini menandakan bahwa sinergitas dari kepemerintahan Kabupaten Ponorogo yang selalu cinta kepada masyarakat budaya. Ini insya Allah Yai Budi Pak Budi Sukosari benjaripun saged pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Praktis napa? Saben bersih desa mesti ngenekke ruwat desa buat Sukolo. Niki sing diarani masyarakat Sukosari yang mengangkat harkat martabat budaya Indonesia, terutama untuk masyarakat Sukosari saya. Ono kuwi tegese nuwun sewu penggembira ulama yang cerdas ngono kuwi bisa mengurai, bisa memberi pemaknaan tentang bersih desa kaya apa. Mesine kakang ora kalah harapine. Niki mboten mudah kok niki teko Google sing digoleki malah Lek Suryati tukang adang. Sapa? Suryati. Kok kowe apa? Niki lho sing digoleki. Kok iso bengi iki acarane apa? Alhamdulillah ora kaya wong Ponorogo, Pak. Seneng kula. Piye? Nanggap wayang Sukosari hebat, masyarakatnya hebat, pejabatnya hebat. Wayang jenenge kaya ngene dikek videotron, kono kayak videotron. Amin. Mek trimo mesene pos kampling mriko suatu saat insyaallah pos Contoh kampling. iki. Kok sapa sampling piye? Terus men apa? Pos kampling gitu. Loh, iki bersih desa pos kampling. Iki bersih desa ngilangi Sukerto sengkalangan desa. Leres, ada mesti ada bisa. Oh no. Aku ki melu seneng lho Mas. Pripun? Masyarakat iki lu nek digawe kaya ngeten iki duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Leres. Lagi iki dagelan penteruntu sange beli power baru tak iki. Lah sebabnya piye? Nanti dewek buri tukang masak lembur. Lah kuwi lho saka Pak Guripan ibu-ibu wong tawon pancen semangate lho. Iya nek sing enggak ning kono kae patune Mbak Minso, Rexona. Sing isa-isa iki nek Mas Soco. Malah ciloko lho dan. Nggih. Wis men sehat, masakane men enak. Oke, melu seneng lah kowe. Di sini banyak para pejabat, para ahli ulama, budaya. Aku delok iki. Mbah Lurah selamat. Mas selamat, mudah-mudahan selamat, piyambune selamat warga masyarakat. Setelah itu selaku warga masyarakat Ponorogo ya selamat. Pindah berkah barokah saya betul Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Kalau dicontoh Mbah Lurah selamat. Loh, barokah selamat iki pancen nyaku dicontoh. Loh, wis perso janji to. Pun, Ingkang pundi? barokah selamat mriko. Nggih. Saya kira. Alhamdulillah. Wis perso tenan. Oh, aku kene beliau nyamanku berarti ya aku ya. Lho tak kira kene apa sampe iki lho. Aku Sukosari seneng aku. Senengku. Sing penonton kirinan. Nggih. Tertibnya nonton, Mas saya. Tertibnya penonton ulah kaya Ponorogo. Ini bisa dijadikan barometer penonton yang selalu menikmati harkat
martabat budaya yang ada di Indonesia. Nyatanya lenggah sampai nyembali menikmati budaya Indonesia. Jadi tepuk tangan istimewa. Sumpah saling penonton mek digoto oleh ngadeg aku di dunia panitia. Ini salah satu menteri Dibumi matane iki. Baik bakul. Kuwi bakul kok dibumi. Iki wong bakul wong leader kok iso. Lah iki kuwi padha kalah berkah ya. Tegese kiai wayangan kiai desa iki perekonomian berputar. Sing entuk rezeki ora mung dalange, piramide sindene pelawake. Nek klebu ingkang kepareng dodolan penjali, ugi pikantuk rezeki lantaran Sukosari anggenipun bersih desa. Amin. Kula Mbah Lurah Slamet dipun pujiaken nggih Mas Cahyo. Insyaallah beliaunya anggenipun lenggah dados lurah lurus dan terarah, insyaallah semakin amanah membawa desa Sukosari semakin berbarokah. Allahumma Amin ya rabbal alamin. Mas Pritik tak tesek iki anggen bersih desa Sukosari. Apa penjabaran dari Sukosari? Nun sewu, kalau dengan bahasa akademisi itu kan tidak, penerapannya juga tidak. Kalau Sukosari itu ada 4 suku kata Mas Cahyo. Laras. Sukosari jadi 4 suku kata. Su itu adalah suku masyarakat pun mboten bedakan derajat lan pangkat sugih lan larat. Sedaya menika ingkang makempal dipun pasani umat insyaallah bersatu menjadi masyarakat ini membawa nikmat di dunia dan akhirat. Luar biasa ya. Kedua, kondusi bagaimanapun selalu gemolok kawiji guyub-guyub bangun desanya ben makmur wargane. Satukan tekad, satukan jiwa untuk menyongsong bersih desa Sukosari lebih meriah. Terakhir, ringan tangan. Wong kene iki nek nyambut gawe yo nyambut gawe bareng, gotong royong yo gotong royong bareng, urunan yo urunan bareng. Luar biasa ya. Sampai yang pintar, sampai yang cerdas tenang. Secara analisis beda Pak. Rupa gawa rego. Bener. Lah nek kaya kapsul saka tetrang iki. Apa sing arep? Dirusi nang kena kini lho. Ini kakangmu mesti luwih canggih, luwih pengalaman, luwih cerdas. Apa elek ini Mas? Nyapa? Kemproh. Elek iki pinter kok. Memang menjabarkan Sukosari dan sing dadi pangarsa kene lak Pak Nades. Asmane Pak Slamet Daroini. Nah, persuku kata Slamet Daroini. Mas Guru silakan dijabarkan. Slamet Daroini. Isinmu ya isinku, wirangmu ya wirangku. Mergo aku yo ning kene. Aja sampe mleset. Mas Tanjot ditimbali saka Surabaya. Nah, ngono. Aja ngisi-ngisi lho, kan arah-arah Ponorogo. Apa nek iki live streaming. Aja nanti wirang-wirang Sedekah dawuh. Berarti yang nanti sampai wirang, aku lima wirang. Berarti kan wirang. Sebuah batu senyari bumi kok. Benar. Jadi paling tidak usah kata harus ditata. Kita adalah satu tim. Jadi dalam sinden penabur pelawak satu tim. Lek apik-apik bareng harus. Lah itu apa? Anu Mbak Kesi ngomong ora. Ngapa kok nawani Kesi? Jatuh kan dhewe. Coba Pak Slamet. Ya, napa? Ya Pak Slamet Daro ini. Pak Slamet kuwi mbok jipuk saka ndi? Paling tidak Pak Guru saka Balai Desa. Dan desa ini sudah apa iso? Maksudnya ki ngerti yo Pak Slamet itu nyapa. Lah linggo lho, masa akrobat. Iya ini maksudnya ini dalamnya Pak Slamet ada apa? Usus. Baik kok bodoh banget kok sama ini. Maksudnya ini sedikit banyak kamu bisa melihat Pak Slamet itu seperti apa. Lah itu lebih aku yang masuk lalu ini. Ini loh, Pak Slamet lah kepala desa. Lagi? Di dalam pos-pokok atau kepala Pak Slamet ada apa? Dadak tak ronsen. Pak Slamet itu beliaunya. kamu tuh nih Pak Slamet gini. Pak Slamet. Slamet. Di sana langsung angin. Lah, kok cacet-cacet Pak. Slamet sama telur selamat. Nanti Slamet itu dari arti apa? Lah iya, dua suku kata. Selamat. Nek digabung Selamat. maksudnya perpanjangannya Slamet itu selamat.
Tak foto. Masyaallah. Teges iki selaki. Lah kok kula sakit to sebenarnya selamat Pak. Muga-muga selamat pejabatnya, selamat masyarakatnya. Insyaallah beliau yang ngasto dadi Bapak Kepala Desa, yang selamat pejabatnya, selamat masyarakat. Insyaallah masyarakat akan dekat dengan pejabat dan pejabat akan mengayomi masyarakat. Alhamdulillah yo ngono sing tak jaluk yo. Pinter iki. Oh iya. Ora ono job iki job itu semuanya sama Tuh, rata. betul lho, Pak. Lah kita sabuting. Wis sabuting lho, Pak. Ya bener. Terus saiki met to? Met, Met. met, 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 Cocok. met, met, kata-kata lu memetri. Memetri. Kita ngeten. Memetri napa? Memetri uri-uri. Muri-muri. Beliau wong Jawa ora lali karo Jawane, bersih desa muri-muri kabudayaan Jawa. Katanya sudah terbukti bersih desa ning Sukasari ora nanggap liyane yo nanggap wayang budaya Jawa. Alhamdulillah. Kula sing diarani budaya yo agama, mula Mbah Slamet, Mbah Lurah ngagem sangka. Nyapa kok ngagem sangka? Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Astagfirullahaladzim. Kurang rampung lho. Loh, Pak Slamet daro ini dah. Dan itu dari bawah beliaunya beranjak ke jabatan dari kepala desa. Oke, Wong lek budale saka ngisor insyaallah ora lali masyarakat sing ning ngisor. Berakit-rakit dahulu, Berkenaan kemudian bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang. Senang-senang kemudian. ora mesti kalau kopi loro yang mati nyatane. Pepatahnya ngomong. Tapi kleru niku. Coba Pak. Bener. Terus dari bawah. Terus roh. Roki rono rene delok di masyarakatnya sing kekurangan. Bakal bocah sipo iya. Aku ini bangga lho, Dulur. Bangga. Wong iki iso cerdas sih dan Rono rene delok masyarakatnya di sing kekurangan. Mergo dadi Bapak Kepala Desa itu kadang-kadang tidak mementingkan kepentingan pribadi tapi mementingkan kepentingan golongan. alhamdulillah. Gitu Pak. Laras. Iki insya Allah beliau yang mengemban amanah menjadi kepala desa, insya Allah nyeneng wong oke, mensejahterakan warga warga Sukasari oleh berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Tepuk tangan kagem Mas Cahyo aku tadi. Murah. Jelasnya aku Lho sing jalak kae. Nah, Terakhir nih. niki niat apik, wong lek niate apik besok bakal oleh utawa oleh ganjaran sing apik. Oleh nandure apik insyaallah bakal tukul apik. Yo kuwi beliau nyambal Lurah Slamet. berarti ana neng-neng wong nandur bakal Mundur. Lah kuwi ora mesti lek kuwi. Lho, wong nandur bakal mundur ora mesti. Iya. Kok iso? wong nandur bakal mundur. Ora mesti lek anu rengi lah mundur ya. Kadang-kadang nandur pelen pangan codot ya lah mundur. Ngene lho pepatahnya nandur mundur wong utang bakal nyaur. Ora mesti saiki akeh wong utang minggat, Mas. Ora nyaur ki oke. Pepatahnya ana telung kata. Apa mesti wong utang bakal nyaur mesti kabeh iki sing utang minggat. Ning sing apik kudune nyaur kewajiban. Ora iso lho. Ora iso. Pepatah iki lho mesti lek bener, Mas. Iya nek Nek to wong sing nandur mundur utang nyaur wong dandane bakal nggo, gawe bakal nggo. Wong gawe Bakal nggo. ora mesti. Kok iso? Wong gawe kuburan lah ibu dhewe. oh lah sini kok kono Kira mboten sampeyan tahu dulu wong duduk kuburan iki wis gawe wong tinggalku 10 mak. Ayo. sampai Ning ngene ku sewu kok aja mendebat pepatah Jawa. Saya tidak mendebat tapi kan realita loh, Mas. Lah realita kaya apa ning madyan kaya lampi enek karma dan dharma. Mula tembunge becik ketitik Allah ketara. Wong sing becik bakal ketitik, sing Allah bakal ketara. Sing ngomong sapa? Nyatane saiki mung akeh wong ala sekolah duduk ning kabecikan. Ya ora? Malah wong sing becik sing mudi ala-ala. Ya ora? Mbuh. Dia kan bener Mas saya. Oh sing ngomong iki sing ngejak aku getak ya lah, getak pisan lho. Kalau getak ini kok orang sing iso iki. Ya bener. Saiki mung akeh wong becik sing diolo-olo. Zaman sekarang tuh akeh wong sing apik sing dielek, ning akeh wong sing elek diapik-apik. mulai berarti garis besarnya Garis besarnya orang mesti lek wong becik ketika orang ketara. kudu ada pasar. Ada pasar. Itu lho Mas. Luwih becik ning isor tinimbang dhuwur. Iki lho karepe dhek ngono. Mergo kaya ngene iki. Tegese lak ning isor luwih becik dibanding dhuwur. Wong urip sing jenenge rekoso luwih dhisik mek entuk kamulyan. Iku lho sing maksud. Rekoso sik. Sing ngomong sapa? Nek ndi awake dhewe mbiyen iki dijajah rekoso. Bar kuwi terus mulya mergo wis antuk kamardikan 17 Agustus. Orang pelaku rekoso nek ngetek kok ya rekoso ya. Lagi berarti ra gelem budidaya kita Mas. Yo ra ndonga. Oh budidaya Mas. Wong aja sok mangku tangan.
Gumrega. Kenapa mangkutan udah bojo mangkutannya gede aja nih. Tadi mangkutan udah mangkut bojo dewi. Maksudnya itu bocah ini bijak pinter ora iso to. Maksudnya itu bagaimana kita mindset bisa maju. Desa iki ben maju kepiye? Ora iso maju mergo dinae sak mene iki. Lek mbok jok nek kan seneng karo pusat cilaka kowe. Lah ngopo? Mbok jok nek mbok perlebar kok bosok lho. Desa iki sak mene dinae iki jelas. Lho, desane maksudnya ben berkembang lho. Ya ditanduri. Mawar latih lho Pak, tidak berkembang lho. Maksudnya kepemimpinan Mbak Lurah Slamet tuh bisa memberikan cahaya masyarakat Sukosari. Lah, Mas Slamet kon iki connecting. Jadi lampu-lampu oke, cahayane oke. Anu Mas, ki ketoke pinter nih yo blesek to. Lah iso. Maju, pemikiran itu maju. Maju itu adalah satu mindset kemenangan. Betul. Gitu. Nek mundur kegagalan. lomba tarik tambangnya maju malah kalah ya. Wah, Nek sing orang lho. Gini loh, malah menang. maksudnya maju itu pemimpin. Mbah Lurah itu lenggah di depan itu sebagai pemimpin. Mas Cahyo lenggah di depan sebagai pemimpin. Cara lu sopir. Sopir pemimpin. Kalau kayak yang harus sopir. Itu pemimpin. Tapi nek pemimpin ki sopir ning arep. Iya. Belum mesti. Enek sing sopir ning buri. Allah. Sopir ini ngarep. Belum mesti. Tukang becak. Wah, cek ya jamaah iki ngawur. Wong saya lho, sing jenenge pemimpin mesti ning ngarep. Sampeyan tahu lah jamaah ning masjid. Jamaah masjid. Tahu. Sing ngarep dhewe jenenge apa? Imam. Lah iya ngarep dhewe iki imam. Imam iki pemimpin sing ngarep dhewe. Nek sana wong salat sing ngarep dhewe mesti imam. Lek pas salat, Sing ngarep dhewe imam. lho tahu. Arek. Lek pas salat apa? Oke. Lek pas salat ngarep dhewe Imam. Oke. Berarti urung mesti, Mas. Urung mesti. Urung mesti nek salat iki ngarep dhewe imam iki urung mesti. Nang ndi ngono kuwi? Urung mesti. Bawa tekan masjid dilarang. Sing ngarep dhewe ya imam. Arek betul mesti. Kok iso? Berarti jangan tak tahu layak. Hubungannya apa? Dan tahu layak betul. Tahu. Tahu surat sedasa. Tahu. Murid dhewe napa? Makmum. Ngarepe makmum. Imam. Ngarepe imam. Ayo. Ayo. Pak, Ayo ayo. Pak, tambah 500 ke mudune lho. Iki kowe sosok aku karo sampean kewirangan tenan. Ayo. Lek kabeh ngaturane to. Kan Kaya ditutupi. bener lah mboten kula. Ya memang kuwi khusus. Lek jeneng salat kabeh, lek jeneng ngade mesti imam. Lah itu terus enek sope, lah iki di makmum sok-sok lho. Malah batal salat kok mangan sop iki pripun kan. Malah batal. Kudu iki ning arep iki kudu iki sak batal. Sok kuwi ora ngerti karo agama. Sok kuwi mesti barise wong salat lho. Dadi wong salate nggawa barisan dhewe-dhewe. Dadi nggo apa? Nggawa sop. Dadi nggo sego apa? Anu Mas, anu ndak ngembange lho Mas. Iku sosi kisinan lho. Lah iku wong enggal kok Mas. Lho, kula iki wis mangan bakso sing pentole cilik-cilik pinter ku ngene iki ya. Ora senggono lho. Cilik ora akeh to lah. Kuwi masalah. Nek nggon bersih desa, kuwi dadi kan Bersih desa kan iki. Sik. Iki lah kamu. Pramusaji sing dicepake iki lah mesti nggawa makna to. Lah, ya Ini bahasa Ah, sing darani polo kependem kuwi mau tetep kuwi ya tetandurane sing kuwasa. tapi kurang ini. Apa? Dari polo kependem ki jago polo kependem. Ya. Kacang polo kependem, telo polo kependem iki ora stok iki. Apa? Ayit. Iki ndak suruhi tapi dengan ngerti aku Gus, tapi Gus. niki jenenge jagung. Apakah makna dari jagung? Hubungannya karo desa lho Mas. Jagung ki saka tembung jaki janganlah kamu menjadi manusia sing duwe jiwa adikang adigung lan adiku. Kok yo temu to ya aku. Telo. Telo itu saka tembung telo. T iki saka tembung telekomunikasi. Oh iya. Telekomunikasi. Telekomunikasi itu penting. Iki Pak Satpol apa? Dinas Kominfo ya Ya enggak. Nyatanya telekomunikasi lancar. Sesuatu hal infrastruktur itu jalan. Telekomunikasi itu lancar. Infrastruktur. Kuwi nek mbok kon alon-alon ra iso kecantol-contongi. Kacang. Cetok, telo lumbang kok. Kula iki longgar wektune pejabat kanggo masyarakat, longgar wektune masyarakat kanggo masyarakat sing membutuhkan. Wontenipun jagung ingkang sampun kasebat dipun susul kawontenanipun telo, lajeng kasusul inggih paring
asma nggih uwi. Uwi iki perlu usaha. Wong kene ora bakal ngitung tentang usaha piye pameh desa iki lebih maju menjadi desa barometer seluruh Kabupaten Ponorogo. Wontenipun uwi lajeng kasusun nggih menika wontenipun jenang. Jenang terus sebelum menika jenang menika sebelum jenang. Orang bingung Jenang. Wah, Wis tau ning apik kok. jejere dadi menungso ora lali manembah marang Gusti kang berbeda mati Gusti Allah Taala. Nyatane ibu limas yo nganggo jilbab. Matane to Nang iki sapa kebuk wong kene ora golek menang, Pak. Wong ki luwih becik rebut salah tinimbang rebut bener. Wong ki luwih becik nyuwun pangapura tinimbang njaluk pangapura. Mane kang. Sampun kamprit kita saking nggih menika kawontenanipun jenang lajeng dipun susul wontenipun jadah. Jadah kula sapa kebuk jaki jadanen uripku kanthi jebel saljadah. Elok bocah-bocah. Peko. Berarti sampean kulino jamaah. Piye to, Pak? Boleh. Kowe berarti kulino jamaah nang sadatan lho. Nggih. Mungkin piye? Tahu nang sadatan. Tahu. Pas sujud kula ora tau ndangak kula. Dadi kusuk tenan. Usuk piye mutu ketol. Wontenipun jadah tasik wonten nggih menika arupi tape. Taki takwa. P iki pepeling. Lajeng wonten wujudipun gedang. Gedang iki insyaallah gedayane masyarakat Sukosari oleh pepadang. Pelok. Ingkang pungkasan nggih menika kacang. Kacang iki ngirimi kuwi aja pakai cangkem. Dadi Wis kae. Banyak orang dengan kangen-kangen ragulan. Kayak gitu. Sorry. iki Maaf. ini kan. Dia gak iso tidak terlalu Sagolane kanca bakat kita dari budaya ini. Ya. Oh, langsung tempat Mas, tempat. Oh ya. Terus Pak Polisi, Loh, nyapa? lapor Pak. Nyapa Mas? Ada kasus pencurian kentongan Pak. Lah wong iki yo kesuwen ora ndak diwereke kok iso. Ngono yo. Pakutan nika dipun lajengaken. Lajengaken. Wah, Sik iki piye manut jenengan? Pripun? Ada request fragmen ketoprak ambiane dipun. oh ngoten. Ada tandu Pak Dino, saya punya dhewe. Tandu kuwi noro yo. Andang dulu Mas jape. Wes tak gaene walah. Ya. Nyapa? Tempe. Nyapa Mas menengke ya? Tipis-tipis. Ayo prikes. Lah kuwi ben ora kekasane nek dahar kok iso nang samu. Ya kalau kasih ya. Jangan dulu Pak. Iki nyawang panganan bae kok iso. Andang dulu mut lho, Sik. Dadi apa iki? Penting apa? Ora aku diteke kok dianggurke iki piye? Kowe tak kon nganggur sik iki ngenteni Mbah Lurah ku kadung tek akeh ra iso ngapa-ngapake. Ayo, kowe. Kita dulu Mas. Niki tambahi
Iya, apa ini jadi? Gula kalau kopi, Bang, gini Bang. Ing samangke pagelaran ketoprak badhe mundhut. Ira-iran gini kok andi lumut. Kleting kuning kasut dening Mbak Tatin Cetak. Ing samangke kleting ijo kasut dening Dik Birgita. Kasusul kleting abang kasusul Dik Wino. Kleting abang. Ing samangke ingkang asta yuyu kangkang inggih menika Raka Mas Jo untuk Harahap Muhammad Sukeh bin Ajibek. To nyabrangi lho, nyabrangi. Yo, lah dadi yuyu. Yo, ngono. Dok, ini. Kita cari munggah-munggah ya jadi dulu. Yo, ini. Dok ini. Piye to, Mbak Yu? Ini, apa? Ini. Senang. Sampai penting. Ini, kali. Sampai nasan-nasan sih. Piye to, Mbak Yu kali kok banjir kamu iki kudu awake dhewe munggah-munggah ya ndek lumut to. Iki piye ya konteng abang ki ade arep ketemu karo andi lumut iki numpak apa konteng abang ya bingung aku kudu numpak apa ya konteng iki kira-kira rame kok aneh ya abang. Wis kita bar ngombe jamu gelang kosek. Nek amah ki ketoprak alon-alon bae lah wis. Gawan Mas. Ati kula mungkin tancep ini lurus berarti. Kowe kan peprau di panganan ora. Jadi karo ngomong, Mas Lutut kene lho dadi yuyu kene. Dadi yuyu. Oh alah. Nah, ngono. Wah, dadi yuyu ngengenan barang iki kebagusan kok. Ngono. Yo, jadi. Lekutuk ngono. Lekutuk. Wah, awak piye to Mbak Yu? Aku kudu munggah-munggah ya ndek lumut. Ayo. Piye iki Mbak Yu aku kudu munggah-munggah lumut. Kok kalene banjir iki ndek perahu terus kudu piye? Ya tak konteng abang. Iki jayo kiri terus ya. Ana sini. Tolong kita Mbak Yu malah. Piye? Lah iya. Ya awakku terus kenyablang. Yen kamu kok kali ini banjir. Lekutuk. Ayo awakku maju. Piye ya konteng abang iki ndek kendaraan perahu ndek. Ketoprak kendaraan. Tumpaan. Kok yo renek tukang tambal. Kok yo renek tukang tambang, tukang kerek ngono ya. Lekutuk. Kaget awakmu kaget. Kowe iki lho goblok. Sing kali kowe iku. Kaget iki ceritane. Aku yuyu Kakak. Kowe sapa, Aku kelenteng ijo ya Kakang. Kowe sapa? Iya Kakang, iya kok iso mau. Lah iya. Lah yo aku yo Kakang. Aku yuyu Kakang sing bisa tata jalma. Kowe arep nang ndi, Nduk, Aku harus ketemu karo andi lumut ya Kakang. Iki ngono kaline jambir. Kowe kudu Banjir kok jambil. kaline banjir. Wis ora kendang nyabrang, lho lah ayu. Piye carane ndak ngerti. Nah terus ngomong terus. Yen dhewe ora ngerti kowe Kowe dulu tenang. Kali ini banjir aku gak iso melati ya Kakang. Gak iso. Piye? Kok iso ngerti aku ya Kakang? Apa iki Mas? akeh klinese lho iki. Kowe numpak gegerku kene tak sabrang ngene. Kok dhisik aku dhisik. Aku dhisik. Apa nek wis selamat aku tak melu-melu. Aku gelem mbok sablangke. Aku gelem mbok sabrake ya Kakang. Opahe opo? Ning ngene opahe. Opahe apa? Pilus. Apa?
Pilus. Kok pilus apa? Pilus iku ya apa ya? Pilus Kakak? iki pipimu sing alus. Belum utuh. Tapi janji selamat ya kakak. Janji iso nemoni aku karo andi-andi lumut ta ya kakak. Wis bakal kowe kok slamet nemokne di awet diandane lumut. Ya wis sama aku saiki ya Yo, kakak. numpak kene gegarku kene. Berimbang lo. Waduh iki. Lah, ini dia aku wis mulai bojoku tak tekek kasih. Bodohmu delok di YouTube lho. Sun. Ayo. Ya kono teko, rada lho iki. Wah, kok cuma klepen ya, sampe lalu ya. Ya kan numpaki. Kowe lek kene nemplek lah, kene iki dingin. Apa ini? Sun Sabrangke bocah ayu Lubyu sing kok aduh ya lalu gue sun sabrangke bocah ayu liwat kene blek guduk. Aku ya iya bilang aku ya pengen nyebrang rono. Iya oke ya. Aku kaya Mbak Yu. Aku ya Mbak Yuku. Sini kita buat gini. Iya. Lumayan balura. Balura Balura ini balura. balura ini batin. Piye? Ya aku teh oke langsung mulu ya. Sun sabrangke Bocah ayu liwat kene sabrangke Yo, kono main ada dulu kita unggah ada Matur dulu. nuwun yo Yuyu. Awakku rada rasa. Kepiye carane aku iso munggah kae kaya mbak-mbak iku ya. Ya. Iki kepiye carane aku sama gangge koyo bayi-bayiku mau. Mama kan ini banjir koyo ngene koyo aku iso nyabrang. Bayangan motor sapa sing iso nyabrang kaku ngono lho. Iki ngene koyo aneh wong koyo. Belakutut. Ada itu juga Pak. Masih lagi kalau jutaan kalau begini. Aku yuyu. Iya. Wis omoan. Oh iya. Yo. Iya kok kisah-kisah ngono banget. Piye? Aku kuwi pengen nyabrang rono kae kok aku tulung sabrang apa ya? Mo. Hah? Wis wedi. Ya kok ketok emang bayi-bayiku mau aku ki musuh bayiku sing wis tekan kono mau mbok sabrang kan? Tak tabrake lo gaweke cri-cri yo ayu. Aku gawe iki sak ngono, aku ora kuat. Wis kowe nyabrang dhewe kono, Kok masih tambah aja ngono kuwi lho. Lho, Aku yo kaya wong wedok kaya mbak-mbak iku aku ya wong wedok kaya cantik aku ya cantik lho. Cantik. Kok aja benci deh mati laden lho kowe iki. Iki jane yuyu kok baru saya. Kowe nyabrang dhewe, Aku mau nyabrang kowe. Lah apa bedane karo mbak iku sing mau kae? Kowe pengen nyabrang? Pengen. Pengen nyabrang? Pengen. Ning ngene opae. Opae apa? Opae piring. Apa?
Piring, kita ayu kompon ya. Aku nggawa piring. Piring kuwi pipimu sing miring. Belak kutuk, belak kutuk, belak kutuk. Aku ra sudi. Aku ambak-ambak kaya ngene nek dicium karo jenenge karo yuyu kang ngene. Aku yo ngene lho wujune wae kaya ngene kok aku. Belum ora, kowe nak belum aku nyemplung kan, ablek kan. Ampun betul. Oh, setan yo aku pengen digendong ngarep. Ngarep. Waduh. Waduh. Cepat ngene iki yo, cepet ta. Yo, cepet. Aku pengen silakan kono. Ayo tak yune sing cacek lho. Aku sik gila. Manung ta wong penak iso. Mantok ngene-ngene lho yo opo. Kenapa kamu yang kayak kemana? Oh, gendong lho. Iya. Iya toh? Gendongan. Son sabrangke Jubuk nih. Gendongnya. Tasmu gowo nang tasmu. Tasmu mau di. Yo tasmu nah. Yo. Kowe jane penting apa arepe asok mekar. Tenang matamu yo iki. Dhewe Iki ana barang sing penting tak nggo ngono. Oke, tak gitu meh. gendong. Ayo, oke. Iki gendong. Nah, muga. Sing ngembang tak aku ae. Son sabrangke bocah. Terima kasih. Apa itu? Kayak klinik dulu. Tanggalnya kayak Pak Subuh ini. Ora kok aku nek disabrake karo aku ora iso. Sabrake ngono. Iya. Son sabrake bocah. Tanggalmu lho, Di sandalku. Aku wis siap meneh tulung rono kae ya. Gendong arep. Klenting-klenting sandale lili. Ayo tadi aku nek gusti anakku tidur. mataku langsung belok. Sandalnya telek telek. Loh, ono bener gendong. Gendong. Ora apa-apa jenenge. Iki request ada di rumah kok. Dua kamu tuh ini ngawur. Ayo. Nah, ulak gendong sik. Son sabrake
Surabaya. Kok cuyok kesek iki lho. Kapo? Aku gak aku dari tujuh aku gak. Selama kok aku dari tujuh. Masa ya. Kok Pak Rada ngene yo. Oh sing jaluk tamen yo. Piye lho, Anda dhewe lak mesti gawe tuyu to. Ah iya kok dene kudu ngono. Sampeyan yo ngono, bolak-balik nggawa tas, sandal. Ya kok bulan baju ini kurang masalah. Lain mau trek. Nek nang wong lho iso ngbatati kuwi. Iya. Tak kandhani bobot kuwi gur 40 kok. Tak polisi sih. Iya, kok tak iki lho yu, ayo tulung iki. Tak kira ono. Lho lebar. Tak pasu. Pasu. Balik itu itu. Tuyu ku piye? Kok Mbak tadi dadi napa? Nggih, ini ada kata mawala, Mbak. Nggih. Kengkul kirang Kae pakai. barang sik kae penting-penting ya. Wah, tak balik coba. Sonsak bocah ayu. Oh, napa? Nanti kalau grab Telepon iki Saking Pian dekorasi dusun Demung desa Sukosari pun gending saking gunung dipun jenengaken Bapak Suyanto. Atur dumateng yusange nggih ampun bilih wonten modal kepareng badhe atur kesumbang nggih. ya Bawa Swarodana kunjuk dumateng para pamirsa sedaya mliginipun Bapak Panitia saha perangkat utawi Bapak Kepala Desa lan perangkat sedayanipun. Mugi warga masyarakat Demung Sukosari tansah manggih kanugrahaning Gusti ingkang Maha Agung. apa kok kene omong kok semangat iki lho. Yune kesel. itu gue ya. Saking warga besar KUD Sukamaju, Serangan, Sukorejo, Ponorogo. Assalamualaikum Pak saya, waalaikumsalam. Nyuwun gendhing kepengin ninggalkan tresnan saking gunung. Nggih. Bapak Lurah Sukosari lan sedaya perangkat ugi-ugi manggil rahayu dipun paringi sehat. Amin. Pertanda Bapak Haji Karsono SP. Ya, nggih menika riyen ngemake nimbali kula sakonto. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gendhing slendak sutra kuning kaliyan tembang kopi. Kula aturaken dumateng Mbah Diono kalih Pak Jono. Ngawi saking Mbah Marji tekan semanten matur nuwun ingkang nyanyi Mbak Tati guys. Nggih. Sugeng dalu butange niki saking kula Sayuti nggih. Nuwun gendhing mawar kuning Bu Kesi nggih suwon. Suwun. Kulo tulisane SUWON suwon. Berarti nek munikol kae ora kol kae. Piye? Colok. Misalnya lo CULOT. Hari siji. Assalamualaikum waalaikumsalam. Sugeng dalu. Niki kula saking Bapak Kasnun RT 2 RW 1 nyuwun gendhing pepele kaliyan tembang rawe. Kira gedruk. Niki rata-rata sampe ngono. Monggo, oh jengleke. Pas sarasipun jeneng-jeneng itu, kita ini. Bos. Aku sing gagas iki. Kae Aku gendong. ora sampean ki ora ndek iki lho, Mas iki kok gawe jeda ngono lho. Apa lho? Aku. Siapa? Wah, kok ora Siapa? Lah nak oksigenmu dhewe. Cari bloro kabeh. Sing kembang kok sing bawa Mbak Tati sing jelek gendenan kok loro. Mas klinik dhisik. Coba. Piye piye piye?
wis saling mengisi dan saling melengkapi. Iya. Alon-alon itu. Dagelan itu tadi kita mati ya. Aku tenan lho yakin bobotku 70 muncul lho. Kok iso ning bola-bali iki ya luar biasa lho. Bagaimana sih gawan 150 kok malah. Sik bukan. Kita iki anu Mas, nyusake lagu karo bocah. Iki tubuhku mung iki. Anu le padahal nyusake bocah. Anu keren. Jadi paling tidak yo kudu ngerti saiki lho piye karepe iki piye. Nek bukan. Ini berapa ya? Berapa? Bocah itu sakit, Aku akan ngomong ini yang Ayo, Oke. yang ini belum. Oh ini. Dewe kira malah dhewe malah. Iki anggota. Ayo mana tuh? Iki lho sari-sarine koyo tobo lho iki. Kali dah mlaku tok. Oleh mobil. Nek tak tolong ngibani lah. Kandeng bang mobil saya ini. Oke. Oh, betul sing mau sampeyan. Aku malah nanti butuh kok. Ngono lho. 70. Itu pun butuh sanggup iki kok. Nah, Arek bener tek. Oh berarti ini mau belum seberapa. Belum seberapa. Oke. Masih oke ya. Oke. sebenarnya malah merosot mas. Yen macan among karun janon Satu lagi Mas untuk tunjukkan semangat. Penak orang itu. kurang perasa. Untuk rasa Mas itu. Bisa Mas itu. Nah ini baru Kamu pas. Pak saya gadul. Apanya? Hati kok gadul-gadul. Mulane gak perlu tak foto-foto ini. Kok untuk Lagi mau mas foto. Ya Pak. Untuk apa? Coba. Ya. Oh iya. Enak ini. Alus orang. Sarang ngene-ngene mas. Orang pasti kali ngomong itu. Alus. Kayak gimana Pak ya? Tidak, tonton. Cik, lu. Orang pas. Masa iwanan? Ini lho kayak aku ini lho jajan. Ambil dedet. Yo iki tok. Ilmu barang torek. Gua tak olah kali ini. Lah urusan Gua sendiri loh.
Ini ora keblok Mas Nek Prima. keblok tak ganjel to, Dik. Piye? Aduh aku. Duwe ndok apa, Mas? Kuwi dibentuk mochi. Aku delok mochimu, Mas. Iki itu masih yo. Apa? Stretching. Coba. Pancita. Oh. Oh, nyake tuh, ayo. Dan apa nek kadung mambu telek iki. Aku takut. Melu. Kuwi ra melu-melu kok. Aku melu-melu, Mas. Parang mlebu iki. Coba. Palingan berarti. Ayo ayo. Agak Yo semua sari. pasari sih. Mangan roti. Makan roti. Aku dibalik lho, Mas. Makan roti kena busi. Diselok adil. Kita panen ora? Cita-cita nak. Mangan roti. Entek 5. Mugi warga mekar. Eh, Langsung kan. Apa? Kok saya nek utang wong. ini kita bilang kamu pocong ini. Iki to. Kok sama semekar. Kalau duduk mekar iki ngono sari. Mekar sari ngono. Suka sari. Suka sari mekar sari. Iya, iya padahal jadi Mugi warga suka sari Mekar. panjang yuswa. Allahumma amin. Menyang Sragi kula ning Sumarata. Terus Yai Sukasari uripe tambah mulya. Allah. Rasa juga dhuwur. Allahumma amin. Duwe dureran. Aku nada tinggi to, Pak. Lho kok iki tenan ora dhuwur. Tawari. Ayo. Esuk enjing, So enjing sore sonten. sore sonten Terus dhewe. kula benjing bayaran pinten. Aja berpikir ya. Anggur pari ditaleni kawat. Warga masyarakat Sukasari selamat dunia akhirat. Alhamdulillah itu ceton. Tahu wis, tahu. Oke, Lalu coba. Panas sudan aling-aling capek gunung ngombe kopi dicampur jahe Yai Sukasari tambah barokah. Lho kan terus jadi lho. Ayo. Arti jelas ini. Ora usah sesuk ben nanggap neh. Mangan
Tetap guna riyen Tatin. Niki wonten ing ngersakaken kembang rawe. Kembang rawe. Digedrokne. Mbak Trias penting antara Mbak Tatin bersama Mbak Munas ya. Oke. Tuh, ngadeg kan nyambut gawe. Anak jajan iku Kowe benjote. ora ngerti lho, jenenge wong linggo iki ngedoke rezeki ngadeg entuk duwe. Jajan iku benjote mbok ati. Ora ngono kuwi. Yo dipapak kae. Saya mau Kok iki opo? saya mau tamasya ya. Ya ora beda kuwi kok bisa. Loh, jangan dulu jangan langsung. Takon dhisik. Kayak tamasya. Sebentar Mbak Yu. Sekendaru, selamat malam. Sehat. Ya, ya. Sehat. Alhamdulillah, ini termasuk wanita SNI. Napa SN ini apa? Standar Industri Indonesia ya gitu. Lo kok ada saya uangnya kan yo. Lagi pasti ini jenengan itu kategori wanita di zaman atau wanita kriteria wanita Indonesia itu seperti jenengan. Contoh lagi. Contohnya jenengan ini dalam kerjaan kan Indonesia gitu. Tidak ada negara lain yang dalam berusaha langsung seperti ini. Ya toh? Kita anak kan dengan sing tiru-tiru. Niko jenengan mah belum tipik lah Niko. Pasti ini belum kira ini. Nek ketok oleh anu lho Mbak Tatin ya ketok oleh serasi, ketok romantis lho. Balute karo Mas Broto iki bagian karo Mbak Matris. Selama Mbak Tuti ini salah satu sinden atau waranggono yang bisa tahu situasi dan kondisi Pak. Oh, Karena ya, karena Contohnya. sesuai dengan Badan Meteorologi dan Geofisika, Iya. ini kan kadang-kadang hujan itu kan setengah hari. Nggih, ora mesti. Antisipasi suasana dan penangkal petir berangkat pada di badan. Ini Wih, jangan Sudah mentul, wong Juga wedok tahu iki. kedalaman. Terus getaran-getaran itu juga tahu. iya iya iya. Getarannya 7,5 skala Richter gitu ya. Dan kedalamannya berapa? Getarannya 70 meter. Bagian ya iki. Tembang iki. Tembangnya apa? Loh, kembang rame. Kembang rame ya, kembang rame. Lah yo rame dadi rame. Ayo sing gawe maksudnya ngono kuwi. Supaya Semua yang muat. Nama gitu nggih. Nggih, Brote. Monggo salah diperkenalkan. Ayo, Mas. Yuk. Harimau, harimau, harimau.
Mbok bilih mawi wonten medal ingkang nilunggan mbok Bapak Lurah diaturi tindak Mas. Lah menawi kersa Mas Slamet. Mas Slamet. Pundi Mbak? Beliaunya mana? Oh, tasik pindah. Oh, J. Oke. Ya. Nika kasambung mawon, dados Ponorogo nika majemuk Mas. Terus Teng wayang nggih main D, teng dagelan nggih remen, teng lagon nggih mirengke, dados antawisipun sedaya kecakup wonten pakuliran panjenengan. dawuh leres nggih lah. Niki wonten ingkang ngersakaken saking Bapak Haji Karsono ninggal katresnan. Menika kangge tutupan nggih hiburan Mas Bedhe. Amargi lah sedaya nika nut lakuning lakon to Mas. Leres dawuh leres. Nggih. Ya Dok, ni Mas Ayu ki mau nawase. Cublak suwung men jumen dhisik. Yo. Pas kalian tembangipun Andung Katresnan. Nggih, katresnan. Terus nanti ya digarap rong versi, pertama dangdut, kedua jaranan. Oh, kalau nek pertama dangdut, kedua jazz. Putas. Rapopo karo nggih ngedung swasana. Nggih. Mambawan sik nduk kita cekak bae Mas Maulana. Nggih. Semua dono sing lanang-lanang itu. Jaranan dangdut kreasi Kalih matur nuwun Kang Kewer. Wah nggih kesalahan pian. Rijine sik, jane yo kepenak. Tur iki kagungane kiai kene kabeh. Alhamdulillah sedaya niku. Tak lagi barang iku. Tanggung ini siji Mas Chandra. Napa? TV sak ngono iki antene sak piro? Kowe lah ngerti karo teknologi. Wah. Videotron iki jenenge. Nggih. Ayo. luas gemas nuju prana pintar agawe Iki lurah-lurah sedaya rawuh Mas Cahyo. Nggih, dawuh sangat dirawuh. Saged mural wonten desa-desa sanesipun. Mungkin harus menyatanipun benjang tanggal 20 Mei wonten desa Purwosari Mbak Batal ugi wayangan we. Pokoke kuncine siji Mas. Napa? Kula niku urip teng Ponorogo meh 16 tahun. Kok angger dalang kos Jawa Tengah. Teng mriki ben iso laris niku kuncine siji. Apa? Aja larang-larang. Mesti laris iki. Sing larang ya sapa ya. Pokoke digawe Aku wong 50 sampe wong loro. pokoke didamel selare sak rincing ngene iki. Tadi paling ora iki nanggap Cahyo pun tadi ping 10 gratis pisan.
Ngomong sapa tak keprok kowe ora. Kene iki manut karo panitia. Yo ta. Dan tulung aku Aja nganti piye? semanti ninggal tresno Terima kasih. Ninggal katresnan. Aja nganti awake dhewe ninggal katresnane kiai ingkang lenggah wonten ing Ramadan mriki. Ayo. Ini katresnan luar biasa untuk kelestarian seni budaya yang tercinta mligine wayang kulit. Ya, Suposari memang hebat. Halo, yuk.
kalih Sukosari sampun rampung. Mas Betul, Mas Rede. Dawuh selesai Den. Matur nuwun sanget kalih panjenenganipun. Ingkang baku dalu niki derek-derek memayu, derek-derek memuji. Insyaallah Mbah Lurah sedaya masyarakatipun dalu nika dipun niati kanthi jasa dyah kolbiahipun ngentekke ragat golek nikmat ben adoh saka laknat. Insyaallah gesangipun sedaya pinanggih nikmat slamet wonten ing donya akhirat. Insyaallah Gus panjangkaipun jenengan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kepat-kepat boten liwat sedaya ndung slamet. Mugi-mugi Cina ketok kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Amin. Langkon genah ukurane, lakon kudu tutup crita lan lagune. Ya. Kantok setrik nggih lakon aja kirik. Dawet sak cendole. Apa napa kira kondalan. Suwun, tanggap. Yo, rakit mbacete gelas rika. Monggo Pak Blu Tarmojo.